Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah masami'a qalbi li dzikrika warzuqni ta'ataka wa ta'ata rasulika wa amalan li kitabik. Amin. Jamaah pengajian yang saya hormati, alhamdulillah masih dipertemukan oleh Allah, paling tidak satu dipertemukan kita hari ini di masjid, di rumah Allah. Dua, kita dipertemukan melalui satu aktivitas ibadah, namanya sholat berjamaah. Tiga, kita dipertemukan malam hari ini dalam satu ikatan niat untuk thalabul ilmi. Kesemuanya ini adalah aktivitas-aktivitas yang utama dalam pandangan agama Allah. Maka mari kita waspadai geliat dari hati kita masing-masing. Mudah-mudahan kesemuanya itu dibangun di atas tulusnya hati, bersihnya hati, ikhlasnya hati, sehingga menjadi amalan maqbulah, amalan yang diterima oleh Allah, yang bisa kita harapkan manfaatnya baik untuk agama kita, fid dini, untuk dunia kita, wad dunya, lebih-lebih untuk akhirat kita, wal akhirah. Mudah-mudahan begitu nih, amin. Sholawat dan salam teratur pada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang beberapa hari kemarin dan juga hari-hari ke depan masih dihiruk pikukkan oleh Maulid Nabi. Monggo silakan berhiruk pikuk. Sebab kula secara pribadi sudah mentas dari kehiruk pikukan itu. Lah terus nopo? Soalnya nek panjenengan terusno niku gak ono titike. Ngaten lho. Mosok sampai tuwek kate matek sik goleki perkara sing gak ono titike. Nggih ta? Ono sing ngomong perintah, ono sing ngomong masnunah, disunahkan, ono sing ngomong gak ono perintah, ono sing ngomong bahkan bid'ah, ono sing ngomong petilasan teko tradisi Syiah, wah macam-macam. Anas sudah tidak di ranah itu, terserah jenengan. Anas kok aku ngomong. Lah terus kamu di mana, Nas?
saya senantiasa menegaskan diutusnya Rasulullah, prinsip nubuwah, prinsip perutusan adalah satu, liyuto'a biidni, bahwa Nabiullah Muhammad dan keseluruhan para utusan Allah diutus itu adalah untuk ditaati. Titik. Ayo rami-rami panjenengan bermaulid Nabi, tapi nek gak taat, bahasa Al-Basit jenenge pek apa? Lho, apa? Pek po. Jeeling apek po. Pek po iku sampean ya gak ngepek, ya gak iso njupuk. Ngoten lho. Pun tentu sebaliknya, kula panjenengan sedaya tidak bermaulid Nabi dengan dalih perdebatan apapun, tapi kalau tidak membuahkan ketaatan atas prinsip nubuwah Rasulullah, ya sama pekpo. Makanya kula mentas teko kono wis gak berjibaku di dalam adakah ini penting dan tidak penting. Bagi saya sudah, kita tinggalkan tema-tema klasik itu menuju kepada satu penghormatan atas prinsip diutusnya Nabi adalah untuk ditaati. Ayo ngono ae. Ayo kate lapo sampean. Gitu. Lalu yang kedua, saya selalu tidak melupakan bahwa ada 3 ayat kalau nggak salah dalam Quran, itu penegasan dari Allah bahwa diutusnya Rasulullah adalah liyudhhirahu 'alad dini kullih. Bayangkan, diutusi Nabi iku nas kon kudu ngerti dimodali Quran bil huda wa dinil hak yang secara praktis diterapkan dan diaplikasikan oleh Rasulullah dalam bentuk kepasrahan. Jadi bil huda wa dinil haq. Nah, pesangon loro itu adalah liyudhhirahu 'alad dini kulli. Tidak lain adalah agar dinnya Allah itu dimenangkan di atas segala agama-agama yang lain. Nah, ini misi dari prinsip dari kerasulan itu. Bahkan di penutup ayat disebut walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Loh, betapapun opini publik mencoba dibangun untuk tumbuhnya sentimen atas kesungguhan umat Islam untuk taat pada Rasulullah, maka kita tidak akan goyah. Nah, jadi balik cara disimpulno, bahkan mulutan selama tidak membuahkan liyudhhirahullahu 'alad dini kulli, ya dadine pek mari. Riko gak maulutan tapi ya padha ae gak nguwohno liyudhhirahullahu 'alad dini kulli, ya pekpo. Sudah niku kula. Jenengan monggo, jenenge ngaji gak ya. Nah, jadi kembali beberapa hari kemarin dan mungkin hari-hari ke depan kita masih dalam nuansa hingar-bingarnya Maulid Nabi, tapi perlu saya sampaikan, kulo Anas sudah mentas dari situ menuju kepada paling tidak 2 prinsip kenabian, prinsip perutusan atas diri baginda Rasulullah, yaitu tadi. Nah, sekarang terserah panjenengan, ngeten lho. Nek anjene jek kepingin terus gelut ae monggo, sak bundase gak apa-apa. Bebas. Ini iki lak bahasane wong purik ah. Pegel aku mosok ki biyen cek ngurus ngono iku.
Sementara prinsip nubuah yang dua ini jarang kita ketemukan. Ayo yang kecil-kecil saja. Nah, kita mari fokus di situlah. Mboten bulet nggih. Wis muga-muga tetep diakoni dadi umat Nabi sampai kita nanti sowan ke hadapan Allah iso nrimo syafaat Nabi. Amin Allahumma amin. Seneng sampeyan nek ngomong amin Allahumma amin ya. Pun sakniki mlebet hadis kali nggih Pak nggih. Mlebet hadis kali sing kala wingi wis dicukupi. Jadi sinau hadis sing pertama kemarin beberapa Senin kita coba cukupi ancene wong sakmono pangertosane sebagai orang awam. Nah, sekarang kita ngelanjut ke hadis yang kedua. Monggo Pak Wagian napa? Dari dia Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya napa? Makanan 2 orang muslim cukup untuk 3 orang. Terus. Makanan 3 orang cukup untuk 4 orang. Makanan wong loro cukup gawe 3 orang. Makanan wong telu cukup untuk 4 orang. Ngono ya. Terus menurut riwayat Muslim dari Jabir radhiyallahu an dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, makanan 1 orang cukup untuk 2 orang. Terus makanan 2 orang cukup untuk 4 orang. Sedang makanan 4 orang cukup untuk 8 orang. Ya napa niku? Ngeten Pak. Niki sing kula waca lho ya. Nuwun sewu. Niki wong awam lho ya. Kula niki wong awam. Sing kula sinaoni niku kira-kira bahasa simpule niku ngeten. Nek anjane temen awakmu nas dadi umate Nabiullah Muhammad ngerti yo ing babakan apa ae yang punya kaitan makna dengan kehidupan sosial adalah seberapapun yang ada itu pasti membuahkan kemampuan untuk bisa dan sikap untuk cukup. Ayo bulet lah ngono. Ngene lah Nas, nek awakmu anjene dadi umat Nabi Nas, umpamane awakmu ing babakan panganan utawa nek basa Albasi to badokan. Nah, ya ta. Saya tak baleni. Sampeyan kok tegang ngono sih. Iki masalah bancaan iki masalah. Nas, nek anjene awakmu iku ngaku dadi umate Nabiullah Muhammad, mestine Nas ing ukara apa ae sing ana hubungane dengan sosial kemasyarakatan. Samplingnya panganan. Dari ragam macam panganan, misalnya awakmu nrimo sak apel Nas. Iku setuhune umpamane nemu kasunyatan ana dulurmu sing gak uman apel. Mestinya kamu akan bisa mewujudkan dulurmu sing gak uman dadi ayo. Kamu bisa dan mesti cukup. Iki jek apel lho ya, dudu tumpengan lho. Jadi inilah makna sosial di dalam Islam. Umpamane sing gak uman siji Nas, gawe sampling paling sederhana apel, mestine kancamu sing gak uman iku nek anjene awakmu umat Nabi, mestine apele kok pecah dadi loro. Sebab fakta kejiwaan toh ana nyatane wong sing nyekel apel siji iku terus digegem cara donya gak cara banyu gak iso ana mboten ana
Malah ana sing wis cekel siji disak terus ngarep-ngarep cekelan apel sing nomor iku nek apel. Lho, kok bedes sih? Nek bedes gak duwe sak. Bedes iku mlebu kene bendol kene. Tibake menungso saiki akeh sing kaya sampeyan sing jawab. Lho nggih. Kula kalau wingi ngaji nanggone pringin anom. Waktu niku tak critakno ngeten. Kula panjenengan niki lak menungso. Menungso niku digaris takdir ambek Gusti Allah dadi makhluk dunya. Meskipun impiannya kita ini bukan makhluk dunia. Kita ini diciptakan sebagai makhluk akhirat, surga. Itu ucapan. Tapi kita tidak bisa melewati satu fase bahwa kita adalah makhluk dunia. Memahami secara sempurna namanya makhluk dunia, kalau panjenengan harus memahami sisi makhluk yang lain. Namanya makhluk ghaib. Ghaib itu bahasa awami, bahasa Anas wong bodho ini. Siji kon gak iso ndelok, Nas. Umpamane bentuk gunem-gunemane makhluk ghaib, kupingmu gak iso krungu, Nas. Gak perkara sebab dublek enggak, anjane dhek makhluk ghaib. Ngaten lho. Kon gak iso nyekel umpamane blegere ana. Tentu karena ini prinsip prinsip kegaiban, maka kita akan melibatkan kecuali jika Allah mentakdirkan. Nah, tetapi ono iku mesti punya efek. Nah, tak sampaikan gitu. Jadi contoh ya, makhluk gaib. Saiki tak gawe contoh bentuke jenenge setan. Kula panjenengan tahu ndelok setan. Halo? Dan kadang-kadang kita secara lancang ngomong, aku mari ditemoni jin iprit. Lah. Nek sing ngomong Pak Wagi, aku lho gak percaya. Blas tak tambahi gadas. Blas gadas gak percaya. Kenapa? Keyakinan saya, Anas lho ya, aja dipukul rata. Keyakinan yang saya bangun, akhlak bicara yang gaib harus berdasar di atas dalil yang isinya adalah pengkhabaran. Siapa yang mengkhabari? Allah dan Rasulullah atas izin cukup. Sekali panjenengan kula panjenengan membuka pintu atau ruang bahwa terkait gaib uang iso dadi sumber kesro. Ayo. Wong babakan gaib disendekno nanggone wong. Kesro. Itu pasti. Makanya Mandalika kesro. Gara-gara nirara apa? Iya dah. Kesro. Sekarang siapa? Dukun siapa itu sing ngomong? Kanjuruan sudah ditinjau dari sisi itu. Nganten lho, wis tak baleni setan. Iki contoh. Setan itu makhluk gaib. Sapa sing ngomong nek setan iku makhluk gaib? Ayat. Berarti setan iku ana. Sing negesno ana setan sapa? Ayate Gusti. Wajibmu percaya, Nas. Namanya yu'minuna bil ghaib. Cukup. Lha ngoten lho. Yakinlah. Kon wis gak usah gak diperintah mbek Gusti Allah kepingin ndelok rupane apa putri peri nang nggone jembatan Kenanten. Mboten enten lagi. Kani ngoyo. Gak diperintah jenengan. Nah, tumrap ana setan sing ngabari ana setan iku Gusti Allah, sing majibna kula panjenengan kedah percaya iku Gusti Allah. Nah, tumrap niku kula panjenengan mung dikongkon waspada. Nah, waspada ambek setan. Dari kalkulasi ikhtiar kula panjenengan mikir, Gusti, kira-kira bahasane ngono.
Jenenge wong ngajine wong awam kok ya. Setan niku mungsuh kula. Jenengan paring atur ngaten. Lah tapi kula niku lho mboten sumerep. Lah kula gelut tukaran mungsuhan kali makhluk sing kula mboten sumerep. Mana mungkin? Apa? Mana mungkin saya bisa menang? Apalagi di tahun 2024. Ono mungsuh sing gak ketok. Nyatane akeh. Iya ta? Lah jadi ya napa kula menang? Waktu niku kula maca wae. Terus ya jenenge wong awam, tak simpulkan ngeten. Jenengan nek kepingin ngerti setan apa gak, simpel. Gak usah ndaki-ndaki. Ya apa Nas? Pokoke ing babakan nek Gusti Allah perintah njur kok rasane wabot nggwandol ae. Iku tegese awakmu wis kebulet selesai. Di seluruh bentuk perintah Gusti Allah dengan derajat hukum apapun, mbuh iku wajib, mbuh iku sunnah, mbuh iku ibahah, tapi ono rasa gandol wabot. Ah iku berarti jenengan sedang ditemani oleh setan. Halo, subuh mari udan deres. Krana wis tuwek, biasanya diwelasi Gusti Allah, gurung subuh wis. Ah sing tuwek-tuwek. Iya ta? Lu bareng wis tangi terus ngomong, ya Allah. Adem ya asar-asar. Gusti Allah ngerti aku gak tau salat subuh pisan iki ya. Akhirnya gak salat. Nah, pada saat itulah kula panjenengan dari sisi muhasabah patut memutuskan, ya Allah, aku dikancani ya iku setan. Silakan dijelentreh dalam bentuk perintah apapun. Terus yang nomor loro, di persoalan di mana di situ Allah menegaskan cegahan atau larangan dengan derajat hukum apapun, haramkah, makruh tanzihkah, makruh tahrimkah, jur di situ kalau panjenengan punya nyali untuk menerjang, nah itu berarti setan. Gak usah debat dawa-dawa, tak takoni. Jenengan pas sholat Jumat sing kakung-kakung, mari sholat sunnah, dzikir dulu, khotib munggah, moto peri, sapa sing nyebuli? Jawaban ngono. Wis aja kate analisa lain. Iki setan. Lha apa? Jumatan perintah. Malah di beberapa masjid iku ana sadurunge khotib munggah. Iku ana jenenge wong sing nyuwarakno diarani Bilal. Iku Jumatan gurung mulai lho ya. Belum mulai. Dicatat dari sisi ilmu ngaji, kula harus jujur menyampaikan bahwa Jumatan belum mulai. Kapan Jumatan dimulai? Khotib ulu. Nah, itu sudah mulai. Sebelum itu belum. Ngoten lho. Dadi nek ana wong gawe ngono ya harus disadari iku gak bagian teko Jumatan. Jenengan sing gak gawe ngono ya harus sadar memang bukan bagian dari ibadah Jumat. Terus khotib Bilal maca nih bahasa Arab. Bahasa Arab. Lah krana biasa krungu ngono ya mbok ngerti buka. Tapi jenengan dalam konteks majelis ilmu tak sampaikan sing diwaca Bilal iku hadisnya hadis sahih riwayate Abu Hurairah, isine pesen Nas kon Jumatan iki kon dadi makmum. Engko nek wis khotib munggah Nas awakmu aja ngomong-ngomong ya. Masih ya awakmu ngomong iku isine ngelingno ansid meneng. Nek kon ngono Nas fakot lagaut ngono Pak, gak lagaut
Iku pirang tahun kuping awak-awak krungu, tapi ya gak. Nek cari wong kene gak ngepek. Lho, aneh banget. Padahal itu masyhur. Jadi Nas dielingna mbek Nabi melalui riwayat Abu Hurairah. Engko Nas nek wis khotibe munggah uluk salam meneng. Ojo sampai ngomong masih otah omonganmu iku isine ngelingno. Nek iku kok tabrak nat fakot mangkane Nas nek Jumatan angsitu wasma'u wa'di'u rahimakumullah. Ping pira? Gak macem-macem ping 3 iku. Ping 3 lho bayangno. Iku nek diartikan ansitu mangkane Nas. Engko nek wis khotib munggah menengo. Menengmu gak turu Nas, tapi was mau rungokno. Lho. Oleh mung rungokno Nas, gak mung sak derma mlebu kuping tengen metu kok ero sampean. Tapi waati engko nek wis awakmu mule manuta nasihat-nasihat apik iku. Nek ngono Nas cara Jumatanmu la'allakum kamu mudah-mudahan dirahmati ambek Gusti Allah. Lho, jare setan pret. Wah, khotib munggah malah meneng tapi nah, si aku takon, sing garekno turu sapa? Setan. Kula manjane nek mukhasabah gak gelem jujur ngono, selama Jumatan mesti dikancani. Tapi nek mukhasabah iki setan. Jumatan meneh kathik ngantuk awas kon. Ngono mestine. Nggo ndi setan? Nggo moto, tapuk motone jerwet ngene. Ya empu. Ikhtiare ya apa lho lak ngono sih. Wis agak mbulet ta. Iku jenenge setan. Jadi dia ada. Yang menyatakan ada dan yang mengkhabarkan tentang adanya adalah Allah. Kita tidak bisa melihat dan memang nggak diperintah melihat. Kita tidak diperintah mendengarkan bisik-bisikan nih. Gak diperintah untuk ndemok ya apa sih rupane setan. Oh gak enak rupane dapurane. Diperintah. Tapi efeknya ada. Iki nek diterusno maling ngaji bab liya iki. Malaikat. Itu gaib. Dia ada. Siapa yang mengkabarkan ada? Allah. Dia tidak bisa kita lihat kecuali dengan takdir Allah. Seperti ngaji tempo hari ketika Nabi Ibrahim ditamoni. Nah, waktu itu kan nggak tahu Nabi Ibrahim. Itu namanya takdir Allah. Lah panjenengan kapan ditamoni malaikat? Wong kate mati gak krasa kok. Ayo. Lah. Jadi kita tidak diperintah untuk melihat, tidak diperintah untuk mendengarkan, tidak diperintah. Tapi efeknya ada. Satu diantaranya Gusti Allah dawuh Nas nek kon wong Islam njur awakmu negesno ugeman Rabbunallah. Allah adalah Rob saya. Sing panjenengan bilang la ilaha kakean aturan. La kudu mengongiwa. Ilallah kudu ngeluh. Kudu diwaca sakmene. Nek kula monggo. Tapi sumas takon iki sing penting. Nek kon Nas ngomong la ilaha illallah kok tegesno ing uripmu jejeg ugeman Allah dan kamu konsisten. Lho Gusti Allah lu paring kabar tatanazzalu alaihimul malaikatu Allah wala tahzanu apalawa tapi gak tahu ngerasa no. Justru nek kentekan duit nggo dompet iki lho iso ngrasakno. Utawa ketekan duit mlebu iso ngrasakno gak? Iso lah, ayo jujur. Deh, pun mboten bulet ya. Iki mang rada mlarah. Nah tak balekno.
untuk memahami makhluk dunia. Kita ini makhluk dunia. Paling enggak cerminan yang harus kita pahami adalah iki lho ana makhluk gaib. Lah sampean niku gak makhluk gaib Nas, menungso, makhluk dunia. Yang kedua, seluruh fasilitas yang diberikan oleh Allah nanggone awakmu Nas selaku menungso, makhluk dunia, iku sebenarnya secara nama sama, secara fungsi sama, tapi efek dari pemanfaatannya harusnya beda. Halo? Mboten bulet. Ini tak kayak contoh. Niki jenenge napa? Enak basa Jawa cangkem. Kurang mantep ah. Iki jenenge cangkem. Lah iki cangkeme Anas, iki cangkeme menungso. Ngoten lho. Terus sapi sing wingi jenengan beleh pas Idul Kurban, duwe cangkem gak? Cingur ta congor? Nah wis. Jatimuren ae lah apa ya. Wis ya. Sik tak takoni. Namanya sama toh? Fungsinya sama. Mulute, kok mulute? Cangkeme Anas ya digawe mangan, cangkeme sapi ya digawe mangan. Lho nek mangane Anas tidak memberikan efek kemusliman, maka sebenarnya cangkeme Anas padha karo cangkeme iki Anas, ya gawe jenengmu dhewe-dhewe. Lho lak bener toh? Ketika sapi makan, dia makan. Kita juga makan. Sama melalui fasilitas yang diberikan oleh Allah. Fungsinya sama, namanya sama. Tetapi efeknya beda. Kita dituntun mangan-mangan Nas. Tapi iku lho niatno gawe ibadah cek kuat. Mangan-mangan Nas. Nek iso kok gawe mangan niku ari kalane wetengmu wis krasa luwe. Ini ki nek mulutan lak gak luwe-luwe awak ya. Mangan-mangan Nas, umpamane mulai krasa wareg ndang lereno. Mangan wis gak nutut belas awak. Makanya di dalam ayat ya ta, nanti panjenengan baca aja surat 7 ayat berapa itu? 178 enggak salah. Nek 79. Nanti dibaca di rumah. Itu kan disebutkan sampai kon duwe ati Nas, duwe kuping Nas, duwe meripat Nas, tapi gak membuahkan, gak memberikan efek takorubmu pada Allah lebih bagus, maka sebetulnya ulaika kal. Halo? Ini ku nek diartekno ya apa? Si wacana lagi wacane. Surat 7 nek gak salah 179 ya. Ya lagi. Walaqad darana li jahannam ya apa? Katsiran minal jinni wal ins. Ya apa? Dan sesungguhnya Apa? kami jadikan untuk isi neraka jahanam kebanyakan dari jin dan manusia. Karena disebut manusia, kita harus kroso. Sebab iki menungso, waduh, disiapno gawe isine neraka. Sementara kabar sam'iyah yang sampai pada kita dari Allah, neraka iku nggone pasik. Waduh, ya Allah. Tiba ya lagi. Mereka mempunyai hati tetapi tidak dipergunakannya untuk memahami ayat-ayat Allah. Hati. Kapan-kapan ayo dijerokno bahas hati ya. Nek jek urip. Lah kan punya hati ta? Lha iki tibae gak nyenggol ya. Gak semakin tua semakin deket ngendaki. Wah iki berarti tondo-tondone awak iki disiapno dadi isine jahanam ya Allah. Wah berarti kan manajemen hati itu perlu untuk kita muhasabah terus. Dan mereka mempunyai mata tetapi tidak dipergunakannya untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Iya, ayo.
Awak duwe moto iku masyaallah. Ternyata setiap yang kita lihat tidak menjadikan semakin kita takarrub nanggone Gusti Allah ya lho. Waduh masuk iki awak iki. Artinya apa? Pemaksimalan atas fungsi mata perlu kita muhasabah terus ngoten lho. Mbok yo sekali-kali merasa nggak cukup dari mata turun, iku dionceki. Nggak salah dari mata turun ke hati. Terus yo apa olahane? Lah ngono wae. Nggih ta? Padha ambek biyen awak pas bahas cikalan. Iya ta? Jadi santen pada akhirnya turun ke wajan, tapi nek olahane gak pas juga sedep to. Lah. Iya ta? Wong apa jenenge? Klopo mari diperes dadi santen, dicemplungno nang wajan, tidak dicampuri ambek uli. Ya kan kita kan ana kamesane namanya. Lanjut ya, lanjut. Dan mereka mempunyai telinga, tetapi tidak dipergunakannya untuk mendengar ayat-ayat Allah. Duwe kuping, tapi gak digawe ngrungokno ayat-ayate Gusti Allah. Eman lho. Ngono iku sekali memahami, empun kula bendina ngrungokno wacanan Quran lewat HP. Wacanan meneh. Apa ndak saatnya kita menapak tangga lebih tinggi? Ngrungokno tapi gak ngefek. Ayo. Jenengan krungu wacanan ayat, ambek krungu Anas teko kate nagih utang, deg-dege deg-deg ndi? Nagih utang. Lho wong ngrungokno ayat lho gak ngefek blas, tapi krungono Bang Mendring teko, mbok ngejer. Sik ta iki sing salah sapa sih asine? Wis, ini bahan muhasabah, Pak. Bahan dasar muhasabah. Bahasa gampangnya, Nas, nek atimu kok gak cocok, Nas. Terus kupingmu gak cocok, Nas. Mata gak enak. Matamu Nas kok ngono. Ya jare kesalah. Mereka itu seperti binatang ternak. Lah, ulaika kal apa? Seperti alus nih Pak. Ya apa terusannya? Bahkan mereka lebih sesat lagi. Lebih sesat. Balhum adol. Tapi halus itu kalanam. Iku nek di muhasabah dionceki Nas. Dionceki kon duwe cangkem Nas dibanding ambek cucuke PT lho. Makane ana wong ngomong sak jeplake lho. Kiai Anas wis kiai ngomong sak lho gak enak to. Makane sing hati-hati nek dadi kiai sampean. Nek kula lak go. Jadi balik waspada betul lho Pak. Makane katik tangani Anas sebagai fasilitas yang diberikan oleh Allah meskipun tak tersebut kan. Tapi kan fasilitasnya semuanya sama. Ini tidak berfungsi mentakorupkan diri Anas pada Allah. Tangani Anas iku gak ono bedane ambek tangane bedes. Akhirnya ngoten sih. Nek dirinci lho, Pak. An'am kan binatang. Ayo nek dipikir. Punah termasuk contoh kalau wau duwe apel. Nah anjene awakmu umat Muhammad, teman-teman sadar bahwa kamu makhluk dunia, njur ngedepi kasunyatan ana dulurmu gak uman apel. Nah sebagai umat Muhammad kamu harus tunjukkan kearifan sosial kamu. Ojo sampai krono nyekel apel utokmu dadi utok bedes. Halo. Utok bedes lak ngene sih, Pak. Kita mari ngono cangkemmu dadi cangkeme sapi, gak mikir pokoknya mangan tok. Lah kita terus ya apa? Karena kalau kamu memang benar-benar umat Nabi, nemu kasunyatan dulurmu gak uman, dekati. Sepurane cak, wong-wong gak gelem anu iki pas jatahe, tapi wong-wong gak gelem ngekeki sampean. Engko sigarding ambek aku. Halo? Iki contoh apel lho Pak ya, silakan dikembangkan. Ngene lho.
Dadak teko koncone, iki sing gauman 8 Halo? Apel siji dipecah mbek dipecah dadi bisa enggak? Umatnya Muhammad akan memiliki menjawab dengan karakteristik bisa dan cukup. Apel dipecah dadi 8. Dadak sing gauman 24. Bisa enggak? Bisa. Umatnya Muhammad dengan karakter didikan Nabi seperti tadi mestinya bisa dan mesti dianggap cukup. Apel siji dipecah selawi. Lho. Nek saiki lak gak bahkan kauman banda sing penting awak oleh. Lho. Seta cara hadis iki diugemi temen, diramesi temen, awak masuk ta? Lho, ngono ae mari ngaji ndawang-ndawang, makane akeh barang ketabrak. Halo? Lho kula niku ngaji, pas maca sinau niki, astagfirullahaladzim. Ya Allah. Aku eling waktu disuguhi PT Engkung. Gak sabar ngenteni glati. Tangan kiwa tengen nyekel kerak. Dibagi roto gak iso, aku iso le dodo mentok. Saya mikir ya Allah, itulah umatnya Nabi. Mboten bulet nggih. Jadi kembali monggo, ini masih kajian awal, menijik diterusno ya. Gak apa-apa. Ah. Jadi dari dawuh Nabi tadi, setelah saya baca sebagai orang awam, saya menyimpulkan seberapapun yang ada dalam hal di mana itu bagian dari makna-makna sosial kemasyarakatan, maka yang muncul sikap kita adalah pasti bisa dan cukup, lebih-lebih jika dikaitkan dengan persoalan makanan. Lah makanya nek mangan-mangan bareng ojo sampai ono konco iku nguasno, jangan. Nanti dalam bahasan kajian makan akan lebih banyak kita dapatkan tentang hukum-hukum makanan. Bahkan ono ya seburuk-buruk panganan. Ono mboten? Halo? Pernah baca? Ada itu. Panganannya lek VIP. Apa VIP? Masalah mbok daging empal. Ngalang-alai empale rosobo. Iki enek sing durung tau nang rosobo ta? Monggo kapan-kapan tak terno. Tak terno. Soalnya aku seminggu 2 kali lewat depan Rosobo. Lewat Pak. Woi rawami seneng. Kan ono wong iku sing sampai pada kualitas itu. Dadi ndelok wong dokoh oleh mangan. Ngono iku wis warak. Enten mboten? Sinten? Biasai wong tua sing waras. Utamanya ibu. Dadi ibu mau masak nggo dapur. Bojo sampean lho, Pak. Mari ngono disuguhno jenengan, terus ambek anak sampean mangan bawar ngono niku. Bojo sampean mari masak ngethuwet pegel. Ndelok jenengan dadi bojone mangan mbok oleh mangan sampai bokoh pokoke. Sampai gak sisa blas. Ngono iku ambek ngomong, "Sunah Nabi, Dik." Sunah Nabi. Resik-sik. Ngono iki lho wedok gak uman blas wis krasa waras. Iku nek waras. Nah saiki masalahnya akeh wong gak waras iku kaya. Ngomong gorong dentekno arek-arek, Dik, sing ngitno dhisik, engko gaya awak-awakan ngono ae. Halo? Ketoke padha riku ambek aku ngene iki. Sementara itu insyaallah ya besok kita coba kembangkan muhasabah kita. Mudah-mudahan semakin mendekatkan kualitas diri kita dengan apa yang diteladankan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mawon. Kirang langkung nyuwun ngapunten. Nastaghfirullahaladzim. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.